Tardi Laras. Diajeng medhon to. Yana medhon to. Ayo ayo tak tresnani tega ninggalake aku sumjroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah ndut kalbu rasa kang tak empat anggawe lara dadaku lewat tembang kangen bisa dadi tambah kangen iki nandang uyung rino wengi lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti sak tenane aku ngenteni beline endah manise esemu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku tak tresnani tega ninggalake aku sumjroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah ndut kalbu rasa kang tak empat gawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tambah kangen iki nandang uyung rino wengi iya lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti sak tenane aku ngenteni beline endah manise esemu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku
para tamu kagung Mbak Putri lelagon tembang kangen kangge murwakani suka parisuka sesarengan tar dilaras ing dalu kalenggahan menika. Kalang putih peparingku liyantine malengkong godhonge waruh tanda talining tresnaku uga tanda tatalining asmaraku ibu bunga ing atiku nalikane kok kalungke ning guluku kaya semundul ning kalbu yen rinasa siniram tirta sewindu Tatyan mangsak marang bisa gawe atiku kapranan marang sumpah lan janjimu arep urip karo aku ora bakal ngoncati ana kene aku tansah ngenteni nimbulan dedari wanci panglang saling siring wengi kuwi monggo Pak ya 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 selamat kalang putih peparingku liyantine malengkong godhonge waruh tanda talining tresnaku uga tanda tatalining asmaraku ibu bunga ing atiku nalikane kok kalungke ning guluku kaya semundul ning kalbu yen rinasa siniram tirta sewindu nadyan mangsak marang bisa gawe atiku kapranan marang sumpah lan janjimu arep urip karo aku ora bakal ngoncati ana kene aku tansah ngenteni nimbulan dedari wanci panglang saling siring wengi iki Lelagon kalung putih. kalung Nggih. putih ki jane duet lho Mas Jane duet. Sing duet saya ra tekono. cair
Cek ra dijopok, Cek. Lah iya. Ra teko. Ya ora apa-apa, sing penting permintaane Mbah Wis Karto diaturke. sampun diaturke. Mbah Karto sampun lega nggih. Oke. Bocah gunung. Bocah gunung kebanget dunungku ora susah kathik nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggake sliramu ora orane yen kakek lakon yen to pancen tresno aku moga-moga aja nganti gawe-gawe gelo Yanis Saya gawe. wengi kok saya oke. Yanis wis gawe, nggih, Alhamdulillah. Larone wis jedul kabeh. Larone wis jedul. Mas. Sapa? Mbak Paijem ya teko. Paijem ya teko. Alhamdulillah. Oh lah iya. Siap. Apa kowe ra kelingan dolan neng omahku ana latan padha lelu Iya. gojek karo aku Diler
sinebihna ing beda ya nduk ya nduk Iya, Mas. alah larane wis teko Apa kowe ra kelingan asik dolane omahku ana latar padha lelungguhan kegojekan karo aku. Sampun Mbak Chelsea matur sembah nuwun. Jeng, Dalem. iki penyunan saking tuan rumah Nggih saking tuan rumah. nyuwun lagu Elailo Mm-mm. ana rondo ning ngarep omahku Iya. gelo Iya. sepisan malih ingkang wonten dalem ingkang mirsani lumantar channel YouTube Wilujeng Dalu Pak RT luar Pak Paiman Jayapura selamat malam Mas Beni Jring Mas Leha Ada juga Pak Agus Winarto, Bunda Fitri Sutarti, ya Mas Dapi. La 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 la. Ya ya ya. masuk neng ngendi nggonku goleki bot apa Kepengin ketemu Nadia nado tak parani mung nuruti karepe ngati saiki tamu kowe lupa ninggalake aku Pak Bey kaya sinandang lotu metes nalasi pipiku masuk yen pancene ora tresno Mbak ya kandha ya kandha kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen apa kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe gelo ati selawase laran seke hek gogon Mas Adi oe ae oe Bu Permaya FM la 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 masuk neng ngendi nggonku goleki kapte hingga ketemu najan abot tak lakoni mung nuruti
pancene ora tresno kaya kondo kondo sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal ngondeli kendangmu aja penak-penak mari aku lali. Yo terai. Melu joget malah lali cakep. Terai lali kok ya rapal. Penakan sing joget. Gak apal. Iya. Kaya ngene lelakonku biyen apa kok dadak ketemu Oe ae oe ae pancene ditinggalke gawe gelap ati salawase gelo wis diaturke ya. Ki dawuh tuan rumah no, si jingkas sing dawuh tuan rumah. Ya, ela elo. Yo, go Mas. Ayo kita Pak Robi. Ayo Desa Rono. Sesarengan karawitan taras bilaras. Elo biyen kowe ngomong benci karo aku sengit sebab apa maneh tresno nanging saikine rati nyono kowe malah balik tresno Ela elo ela elo mbak ya aja ngono ngomong sapenake ora gelem karo aku nanging saikine saben dina kowe sibuk rayu aku ela elo katok Pit. cilik. pitik Katok cilik kecilik. Silak katokmu. Pitik cilik ana ngembang mikir dhisik lagi ngomong isin mas kupat kapit ngiwanengan ngaku benci nanging seneng isin yo mas Ah, mlaku tuku sandal
isin ya Wis nak, ela-ela wis diaturke. Iki mau penyuwune Mbah Kakung. Mbah Kakung mau ngersake kijing miring karo otok-owok. Oh nggih otok-owok. Otok-owok iki sing iso buanti. Oh nggih niku pun niku Pak Bey, niku pun dipesen buanti. Pokoke kok nek enek otok-owok kudu aku sing nembang ngono. Kok ndak gelo. Ya. Tan dilaras lho iki. Ya. Ya dalah. Ayo yo. Mas kijing miring ayo Mas kijing miring tanggung lancir kuning sing lengkung-lengkung aku seneng sepedane sayang sithik karana pirkune aku seneng karo slirane sayang sithik ana bojone Mas kijing miring ayo Mas kijing miring ulon lancir kuning digawe lakon hetan kali kulon ya kali tengah kali ana wote etan gemati kulon gemati yen tak timbang padha hagote Mas kijing miring ayo Mas kijing miring arengetan lancir kuning gawe rebutan Mas kijing miring ayo yo kijing miring selambar godhonge warmu kudu sabar ngomong aku dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke
nerangaken Otokowuk sampun katur sesarengan kadang-kadang Tardi Laras. Mas Robi, monggo tidak mriki sik. Goyang Pak Rabi. Sesarengan karawitan Tardila. Pak Gogon. Larang coket. Iya, iya. Iya, iya. Nyoket ya. Masuk. Nangis sakroning atiku nalikane ramu ninggal aku opo sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Tak suwun rina lan bengi. Muga-muga Gusti ijabahi. Saka pananggonmu bali. Bisa kumpul kaya duwe muni. Carane keci Jaranan, jaranan, jaran teci. taun ono windorono talentene ing pucuking tresno malonongko bebasane mung katon katon siramu wae. Jan Tardi Laras jos jis. Luar biasa nggih, Iya luar Pak. biasa. Begini acarane tasakuran bersih dusun wonten menjing nggih. Dirawi kanca-kanca Pak pemburu sinden. Monggo pun laju diajeng. Aja lali pawelingku. Uga manang kemas keji-kejimu. Aku kang setya satuhu tak anteni nganti saelingmu. Tardi Laras. Makanya serengen kalian son alap-alap berkah mulya. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku opo sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Tak suwun dina lan wengi. Muga
Jarang keci daun nono windono bebasane omong katon ka tono sliramu wae Aja lali pawelingku uga manang janji-janjimu aku kan setia satu ngenteni nganti saelingku matur sembah nuwun Mas Teh mengke meleh Nuwun Pak Robi. Master mendem sing ajeng duet sinten? Yuk.
penting sesuk tuku beras ora tak anggap anak bojo penting wareng jamunamuni nuturi kaya kiai bener aja cekak atimu wis tak tutuke lelakonku pancene pun padamu mergo mandem usaha awakku selamat tinggal koncoku leren nonduga dongano kuat mendemku wis ora kumat matur suwun
susah mung kangen sliramu yo Duwung bagus katresnanku ora beda rasane atiku awak lumrah bisa turu atur nuwun wayanganmu ayo yo rino wengi tak minggu kowe rasa kangen ra bisa nangis ya mung sira kang bisa nambani wah Tardi Laras bae cek penggemare kaya ngene Nggih. tak dengake laris pokoke Amin. Aja semelang wong bagus. Tresna iki ora bakal ayu. Ora suwe aku bali. Bisa sumanding ana ring sisih. Iya. Tardi Laras arep dadi video syuting Iya iya iya. Iya iya iya. Masuk. sewindu suwe lawase kowe lunga pamekaku Iya iya iya. Iya iya iya. wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu Bagus. Tresnanku ora beda. Rasane atiku. Mbah Mitra monggo Awak lumrah ra bisa turu wayanganmu atiku iya rino wengi tak aku tetep tunggu kowe bali kangen ra bisa lali ya mung sira kang bisa nambani hae aja semangat bagus tresna iki ora bakal ayu ora suwe aku bali iso sumanding